Wa yukrahu lan dimakruhaken asiwaku apa siwakan mim ba'di zawali saking sabadane lingsire srengenge. Saking sabadane napa lingsire srengenge. Dadi dimekruhno ketika siang bulan Ramadan setelah zuhur. Lingsire srengenge napa? Setelah zuhur, ba'da zawal iku setelah zuhur. Wis mulai masuk zuhur niku setelah zawal niku. Nah, niku dimekruhno siwakan. Sikatan niku sampean lho. Iku makruh hukume. Nah, tapi nek esuk sadurunge ya lingsire srengenge sadurunge zuhur, maka iku ora apa-apa siwakan oleh. Ya. Jadi siwakan kena sampean delok ning kitab-kitab fikih, hukum siwakan niku disunnahno dalam segala keadaan. Ya, dalam segala napa keadaan siwakan nggawa kayu siwak atau siwakan nggawa sikat gigi niku disunahno dalam segala keadaan. Ya, sing banget disunahno dalam keadaan inda taghayyuril fami min azmin au ghairihi. Jadi ketika bau mulutnya berubah maka disunahno napa siwakan. Sangat-sangat disunahno siwakan. Ketika meh salat ya padha sangat-sangat disunahno siwakan. Ketika meh wudu ya disunahno siwakan. Ketika bakdo tidur setelah tangi tongko turu ya disunahno napa siwakan. Ya. Lah mulane nek iso iki sunah siwakan iku kudu diurip-urip. Ya kudu diurip-urip. Ya sampean apa ya nek ana kayu siwak ya kayu siwak jadi meh salat ngoten kayu siwaknya disiwakan ya utawa meh apa nek teng Yaman nduk biyen kula teng Yaman niku nggih ya ndelok masyarakat Yaman sangat peduli akan sunnah siwakan niki. Terus banyak orang niku ning sae ya ana siwake. Nah, engko nek pas wayah meh salat siwakan, sapa rada nganggur sithik siwakan. Karena itu sunnah. Ya iku sunnahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, paham ya? Ya, iki nek saged diurip-urip nggih sae. Nek mboten saged nggawa siwak, minimal napa? Minimal nggo kain. Ya sampean pas meh salat niku disunnahno siwakan nggih. Ya, niku nek ora nggawa siwak, kayu siwak utawa sadurunge urung sikatan sampean ya nggo kain iki. Kain di napa? Kaine sampean iki lho. Ya klambine sampean niku. Ya asal aja klambine kancane sampean dikepruki sampean kok. Ya iku di nggawe siwakan. Iku bentuk kesunahan siwakan. Nggih, paham ya? Lah dadi siwak niku dalam segala keadaan disunnahkan ya kecuali setelah nggih kecuali napa setelah lingsire srengenge. Ya kecuali ketika sudah masuk waktu waktu zuhur pol sampai terbenamnya matahari niku makruh hukumnya siwakan koyo ngono kuwi. Ya, paham ya? Niku yang muktamad dalam mazhab kita seperti itu. Yang pendapat yang unggul dalam mazhab kita yang seperti itu, pendapat resmi mazhab kita. Akan tapi Imam Nawawi beliau mentarjekan ya bukan mentarjekan itu ikhtiar. Ya, ikhtiarnya Imam Nawawi bahwa meskipun setelah ya, atau pilihannya pendapat yang dipilih oleh Imam Nawawi bahwa meskipun setelah lingsire srengenge ya niku isih tetep disunahno siwakan. Ya. Kaya ngeten iki iso tinggi solusi. Misal kok sampeyan sewayah-wayah bakda zuhur pas wayahe poso meh ketemu wong penting. Ya, iki meh tanda tangan kontrak. Ya bisnis ta apa ngono ya. Wong penting lah iki lah. Sing sekirane sampean kudu tampil perfect nggih, tampil sampurna di hadapan orang tersebut. Utawa sampean ape ngadep calon mertua misalkan. Bareng ngomong ambune kok ya, ambune cangkeme wong iki bau mulute luar biasa ngono iku. Ya. Sampean karena sampean poso, maka kok ngene iki melok pendapatnya Imam Nawawi apa-apa, sangger sikatan sik. Ya, siwakan sik.
ya isih tetep untuk kesunahan menurut napa Imam Nawawi. Ya. Asal siwakane iku mau dadi makruh niki rungono. Makruh niki ya, makruh siwakan setelah zawalus syamsi iku nek siwakane mboten sampai apa jenenge ana sesuatu sing ajnabi selain lidah air ludah niku apa jenenge sing klebu ning tenggorokan. Tapi kok misal siwakan iki mau khawatir ana klebu ning tenggorokan, maka ya aja iku. Ya, maka jangan sampai. Paham ya? Ya, engko iso batalno posone. Wa yustahabbu tawsi'ah 'alal iyal wa yukrahu siwaku min ba'di zawal wa yustahabbu tawsi'ah 'alal iyal wa yustahabbulan disunnahaken au tawsi'atu apa jembaraken 'alal iyal ing ngatasé keluarga. Ya, ngatasé wong sing ditanggung. Jadi diantara kesunahan meneh iku napa? Yaiku disunnahno ya ngelonggarake kagem keluargane. Nggih. Artinya napa? Misal kok bendinone iki dikeki dhuwit nggih blonjo trimo 100.000. Ya, iku kanggo Ramadan 150.000. Tahun punjulane kaya ngono kuwi lho. Nggih. Paham nggih? Niki muga-muga Bu Vita mboten mireng niki. Bu Vita mireng ya dituntut iki kula niki. Dijaluki sunahe niki nggih. Nah. Oga mireng wong ngene njaba tenang. Nah, dadi disunahno kaya ngono kuwi. Nggih, disunahno kados ngoten. Nggih. Dados nek pas Ramadan nggih nek biasane hari-hari biasa niki ya ngai duwe sepiro akhir dikai sing dilonggarno rada longgar. Ya anak-anake yang ngono kuwi. Nggih, anak-anake ngoten biasane dikai sangu kos 10.000, sangone 15.000 misalkan. Nah, iki Muhammad gak krungu, Ahmad gak krungu ya. Jadi ku ngoten. Apa Dik? Mireng Adik? Ya. Ya disunahno ngoten apa wayah Ramadan. Nah, iki soalnya ya bulan penuh barokah. Nah, wong-wong ndok mbiyen rungono. Iki meskipun gak ono ning kitab kene iki tapi tak sebutke mboten napa-napa. Iki iso digawe praktek. Jadi wong-wong ndok mbiyen niku kathah sing bulan Ramadan full libur, fokus gawe ibadah. Ya kathah sing kados ngoten. Lah kerjane kapan? Kerjane selama 11 bulan iku nggawe ngumpulno ya duit, ya nggawe mangan sehari-harine, ya nyelengi sithik-sithik nggawe full sebulan bulan Ramadan. Dadi Ramadan iki full ibadah. Niku kathah wong-wong ndok biyen sing kados ngoten. Ya, dadi napa jenenge uripe niku mboten trimo nggih ngumpulno dhuwit tok ngoten mboten. Tapi yo ngumpulno dhuwit, ya ngumpulno dhuwit gawe ibadah. Bulan Ramadan fokus ngibadah. Awan poso, gawe ndres Quran, gawe wis gawe ibadah wakeh pun ngibadah. Ya, bengi nggih traweh terus istirahat, tahajud. Ya, jadi kathah sing kados ngoten ndok mbiyen. Jadi selama 11 bulan iku gawe napa? Ngumpulno dhuwit, gawe nyeleng-nyelengi, engko ketika bulan Ramadan libur. Ana napa jenenge? Ya wong ya, proyek utawa garapan nggih bisnis. Ya dengan gagahnya mereka ngapurane ndak melibur sik iki Ramadan. Niku kados ngoten iki wong udah mbiyen. Nek iso praktekno ya alhamdulillah, nek ora iso ya gak usah apa-apa. Niku ngoten. Ya, tapi sing paling penting napa?
meskipun kerja tapi posone sing wajib iku Ramadan iku poso siang Ramadan ojo sampai ditinggalno. Nggih, ojo sampai napa ditinggalno. Kok misal terpaksa kerja ya ojo sampai ninggalno poso. Iku ngoten. Jadi wong ngono biyen ngoten, kata sing do kerja iku mau 11 bulan. Ya, 11 bulan. Terus badhe niku ya sing 1 bulan full niku ya ibadah. Lah 11 bulan pun niku yo gak ngoyo bedino kerja ngono ora. Seminggu full kerja mboten. Nah, kono dalam 1 minggu ana hari libure. Kapan? Yaiku hari Jumat. Nggih, Jumat iku wayahe ibadah Sayyidul Ayyam. Ya bendarane atau apa jenenge? Pemimpine dina-dina niku dina Jumat. Ana ibadah salat Jumat. Jadi pas wayahe Jumat libur. Niku ngoten. Nggih, niku kathah sing kados ngoten ndok mbiyen. Nah iso praktekno alhamdulillah, pokoke ora iso ya wis ora apa-apa dilakoni sebisane. Wa kasratul ihsani lil arhami wal jari min khairin wa min ta'ami. Wa kasratul ihsani lan ngekeh-ngekehno bagusaken lil arhami maring pira-pira napa jenenge sedulur, maring pira-pira sedulur, wal jari lan tangga, min khairin saking kebagusan, wa min ta'amin lan saking ya wa min ta'ami lan saking pakanan. Lah di antarane meneh adalah napa yang disunahno ketika ya bulan Ramadan adalah memperbanyak bagusi maring dulur-dulur. Nggih. Ya, bagusi ning dulur-dulur apiki. Ya, nah sampean hari-hari biasa selain Ramadan iki wis berbuat apik ning dulur sampean, pas bulan Ramadan harus ditingkatkan lebih banyak oleh bagusi ambek dulure. Ya ambek tanggane barang kaya ngono kuwi. Ya diapiki. Mbok disangoni ke, mbok dikei makanan, nggih, min khairin wa min ta'amin, dari kebaikan atau pakanan. Ya, ngirim pakanan iki Pak, damel buka iki Pak. Ya, jadi dulur-dulur dikei dibagi. Ya. Nah, sampai saat ini tesih kathah ingkang mraktekaken ketika napa ketika ya niku menjelang Lebaran. Nah, menjelang Lebaran itu kathah wong-wong sing dong ngasihke sembako. Ya, iki termasuk ngamalaken wa kasratul ihsani lil arhami wal jari min khairin wa min ta'ami. Ya. Iku gula, dikai apa lah kanggo dulur-dulure, kanggo tangga-tanggane. Iku termasuk kesunahan napa dalam bulan Ramadan. Ya. Jadi ojo sampai bulan Ramadan ini malahan ya meningkatkan sifat buruknya sampean nggih ngelek oleh berbuat elek ning tangga-tangga ning dulur-dulur, ojo sampai. Ya, Ramadan ya kudu sing apik. Nggih. Nggih sing apik. Ambek dulure, terutama dulure. Dulure niku ya kudu disambung silaturahim iki. Ya. Jadi silaturahim niku nggih ngendikane Kanjeng Nabi, silaturahim nyambung saudara niku napa? Niku diantara faedahe adalah saged manjangaken umur. Ya saged ngluasaken rezeki. Niki mujarab temenan. Nggih. Nah, dadi silaturahim sampean. Ya, ambek dulur-dulur ya disambung. Ya tangga padhae disambung bareng. Nggih. Ojo sampai berbuat buruk neng dulur neng tangga, ojo sampai. Ya, Ramadan iki momen kok misal ya ana ambek dulure berbuat elek ya njaluk ngapura, utawa ambekan koncone ya kanca yang merupakan juga tangga kamar utawa ya sak kamar utawa apa jenenge ya kayak ngono wis ya iki momen untuk maaf-maafan di bulan Ramadan iki.
Terus wa aksiris shadaqatat tilawah. Wa aksiris shadaqatat tilawah walil mudarasati wal ibadah. Wa aksiris shadaqata, wa aksir lan ngakehno sira shadaqata ing sedekah, at-tilawah lan maca Quran. As-shadaqata ing sedekah wa tilawata, at-tilawata lan maca Al-Qur'an, walil mudarasati lan maring deres utawa ya deres Quran utawa mudarasah Quran utawa mudarasah kitab ngaji ya pelajaran niku diwaca diterus meneh utawa ya ngaji ya termasuk mudarasah ya terus ngaji wal ibadah lan ibadah ya termasuk niki yang disunahkan ketika bulan Ramadan lagi napa memperbanyak sedekah. Nah, sampean biasanya sedekahe 5.000 pas bulan Ramadan sedekah 10.000 misalkan. Ya ngekeh-ngekehno sedekah kudu siap ngoten. Nggih, kudu ngekeh-ngekehno sedekah mumpung niki bulan Ramadan, bulan suci, bulan yang mana kebaikan dalam bulan Ramadan niki didobel-dobelno. Ditikel-tikelke pahalane. Nah, iki momen sing luar biasa niki. Terus tilawah maca Quran. Nggih. Begitu pula maca Qur'ane yang ngoten kudu diakeh-akehno. Nah, sampean dinone niki rasa-rasa maca Quran, ya maka bulan Ramadan iki momene apa maca Al-Qur'an. Ya, usahakan minimal satu bulan niki minimal 1 khataman. Nggih, minimal napa 1 khataman. 1 hari 1 juz. Ya, kudu diusahani iku. Ya, kudu diusahani. Temenan diusahani. Kalau zaman dobian mondok niku nggih ya nepet sing nggih ngoten. Do nggih nepet sing cah-cah santri-santri niku do pokoke bisa mungkin nyekel Quran ya nyekel Quran. Ono waktu longgar pas wae poso niku wis nyekel Quran. Pas wae ana longgar nggih nyekel Quran. Engko pas wae ngaji yo ngaji, bariku rada ana longgar nyekel Quran meneh. Sehingga ana sing khatam sak khataman, ana sing khatam rong khataman. Nah, iku diusahakan seperti itu. Ya, niku nggih ngoten nggih. Walil mudarasati lan ya napa sing saling menderes ya, pelajarane. Ya terus Qur'ane ya terus pelajarane. Ya, ngaji niki ya di ngaji kok ini kita termasuk ngamalaken sunnahe napa bulan Ramadan yaiku napa ngekeh-ngekehno ngaji. Ya, nah biasanya ngaji ora sepadet pas wayah bulan Ramadan. Niki bulan Ramadan iki kesempatan karena bulan yang begitu luar biasa iki dipadeti dengan kebaikan-kebaikan ngaji Qur'ane, ngaji kitabe. Ya wal ibadah lan ibadah. Ibadah yang menunggu tarawih, tahajud, ya salat duha, maca selawat, wis diakeh-akehno pokoke ngono. Iki mumpung bulan Ramadan. Terus wali i'tikafu siyama in fil ashar bil ittifaqi fihi lailatul qadar. Wali i'tikafu lan i'tikaf atau wali i'tikafalan ing i'tikaf siyama ya luweh-luweh in fi asyar lamun ing dalem 10 dina bil ittifaqi kelawan sepakate para ulama fihi ing dalem 10 dina Lailatul Qadari apa Lailatul Qadar yaiku 10 dina terakhir bulan Ramadan. Jadi bulan Ramadan ini bagi telu yaitu 10 hari pertama, 10 hari kedua, 10 hari ketiga. Nah, jadi diantara sunnah meneh ketika bulan Ramadan apa? Iktikaf. Nggih, iktikaf. Ya, iktikaf. Iktikaf iku tengok-tengok ning masjid. Ya, lebih-lebih nek 10 dino terakhir bulan Ramadan, yang mana 10 dino terakhir bulan Ramadan dengan kesepakatan ulama iki bil ittifaqi yang ngendikan ya meskipun ada apa jenenge
sebagian ulama yang mengatakan Lailatul Qadar tidak hanya di situ. Ya kadang di tapi iki jumhur ulama Lailatul Qadar ning 10 hari terakhir niku. Yang mana Lailatul Qadar niku Lailatul Qadar khairun min alfi syahr. Lebih baik daripada 1000 bulan. Niku Lailatul Qadar. Nah, iki disunahno i'tikaf 10 hari terakhir. I'tikaf ya ning masjid, dudu ning mall. Jadi wong-wong ngirane i'tikaf ning mall. Jadi 10 hari terakhir bulan Ramadan karena menjelang bodo, akhirnya akeh sing ayo do ning mall. Ya, iku mboten i'tikaf iku. Nggih, mboten i'tikaf niku. Nah, i'tikaf ya ning masjid, ya kabeh wong yang ngerti nek i'tikaf ning masjid nggih. Ya, artinya aja sampai himae sampean oleh semangate sampean napa jenenge ning mall niki luwih gedhe daripada semangate sampean ning masjid untuk i'tikaf aja sampai. Nah, sebagian daerah nggih termasuk teng Malang niku wonten teng murid Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Kiai Ihya Ulumuddin niku wonten program i'tikaf 10 hari terakhir bulan Ramadan. Dadi ana teng masjid ning pondoke niku ana masjid i'tikaf 10 hari terakhir bulan Ramadan. Wis gak ngopo-ngopo kecuali sedeng-sedeng ning kono maca Quran, deres kitab, ya, maca selawat. Ya wis ning kono kuwi terus full ning kono. Ya, metu saka masjid nak ning toilet mawon. Nggih. Niku sae ngoten. Tapi program i'tikaf kaya ngoten ndak semua masjid punya program seperti ini. Nah, ya sampean pengen dhewe iki 10 hari terakhir niku kan sampean wis ning omah nggih. Hah? Wah, semangate wis diitung durung libure kurang-kurang dina. Iki tanggalane dicoret sithik-sithik ya. Jadi 10 hari terakhir sampeyan ning omah. Tapi kan Bapak tahu piro, Pak? Selikur nggih. Selikur waro likur. Nah, iki 10 hari terakhir ning omah. Nah, iku ya ana tipsnya dari para ulama. Sampeyan kok misal apa ning masjid, wong wedok apa ning masjid ya riskan padha ae. Terus boten niku wong lanang masjid ya bengi-bengi ya wedi misalkan. Iku ana tips dari para ulama. Iku supaya apa? Supaya iso i'tikaf meskipun ning jero omah. Wah, iki tips sampe nek gak bolo gak kadani iki. Wah. Iki nek tak kadani bolo soalé sampean ya tak kadani. Ya, tipsnya pripun? Tipse ya sampean njipuk sajadah. Ya, sajadah. Terus bakdo niku sajadah iki sampean paku. Kudu permanen pakune. Ya, dipaku. Dipakokno ning napa jenenge nggon tempat ya tempat napa jenenge nek nang omah kadang ana musala utawa langgar omahe utawa ning kamare sampean dipaku. Yes, dipaku bareng wis mbok paku terus sampean ngomong aku wakaf sajadah iki kanggo masjid. Nah, iku statuse iku dadi napa? Masjid. Paham? Statuse sajadah niku dadi napa? Masjid. Maka sampean kok haid gak oleh ning kono kuwi. Ya, sampean kok napa jenenge nifas gak oleh ning kono kuwi. Junub ora oleh ning kono kuwi. Ya, sampean ning kono kuwi aku niat i'tikaf untuk ganjaran. Wah, enak ra? Ya ditengok-tengok ning apa jenenge ning omah untuk ganjaran. Ning dhuwur sajadah tok. Kayak ning masjid iku. Nah, ya untuk ganjarane i'tikaf. Paham nggih? Nah, tapi kudune mau pakune kudu permanen. Ya, soal besok wayah ape dicabut iku urusan besok iku. Pokoke ya pas sampean ngwakafno iku mau kudu apa? Permanen pakune iku mau. Paham ya? Paham betul? Ya, iku ngoten. Dadi sing diwakafno mboten tanahe tapi sajadahe. Nek sampean wakaf sak tanahe ora repot iki. Nggih, nek sak tanahe repot. Ya, sawayah-wayah ape mbok dol misal bangkrut apa piye ya. Utawa ana butuh ana omah sing luwih apik, iki tak dol lah sampe tuku omah sing iko. Ah ning jero ana masjid ape mbok dol piye. Mosok ape sampean ape ngomong
niki sedanten kula sadhe kecuali tanah niku wau. Ya sing sak petak niku wau niku masjid niku mboten saged tak dol niki. Ya gak ngono kuwi ya. Ya carane mau piye? Apa sajadah mau paham ya? Sajadah dipaku. Ya, pokoknya sing permanen. Mbok paku mbok diapakno pokoke sing nancep permanen niku. Niku ngoten. Wis. Ya, tapi sadurunge sampean maku kondo bapake sampean. Engko keramike do bolong-bolong seneni sampean. Ya. Kondo sik izine wong tuane sampean sik. Wayang bagi layal yasiyami idamatul khairi ma'al qiyami wayang bagi lan sayukyone layal yasiyami ing dalem wengi-wengine poso idamatul khairi apa idamatul khairi apa nglanggengaken kebaikan ma'al qiyami sartane jumenengi qiyamul lail mesti qiyamul lail. Nah iki ya diantara sunah Ramadan malih napa yaiku ketika malamnya malam-malam bulan Ramadan niki ya ngekehno kebaikan-kebaikan ya dengan ngekehno zikir, ngekehno ibadah ya termasuk tarawih ya juga qiyamul lail ya jumenengi bengi niki ya padha disunahno ngekeh-ngekehno ya. Lah kalimat qiyamul lail sing perlu sampean ketahui bahwa qiyamul laili ya jumenengi bengi iku ora kudu wis turu ya sampean bakdo salat ya penting sabadane salat napa salat isya iku wis diarani napa qiyamul lail. Sunah-sunah niku wis diarani qiyamul lail. Nah, tahajud diharuskan turu dhisik. Ya, nah tahajud istilah salat tahajud niku kudunya turu sik. Tapi nek qiyamul lail niku ora kudu turu sik. Maka termasuk tarawih. Tarawih niku termasuk qiyamul lail. Tapi apakah diarani tahajud? Ya mboten. Tarawih niku ya tahajud engko nek wis turu paham betul ya yang kehno ngoten wa nas'alan min rabbina husnal khitam bijahi sayyidina nabi khairil anam wa nas'alan lan jaluk temenan sapa ingsun min rabbina sapa kita ya min rabbina saking pangeran kita husnal khitami ing bagus-baguse penutup bijahi sayyidina an-nabi bijahi sayyidina ya kelawan apa jenenge pangkate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelawan berkah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an-nabi kang dadi nabi khairil anam sebagus-baguse para manusa ya, beliau mengakhiri kitab niki ya dengan doa semoga Allah Subhanahu wa taala ya muga-muga napa Gusti Allah Subhanahu wa taala mungkasi nggih dengan kebaikan atau husnul khotimah. Allahumma amin. Mugi-mugi ya juga kagem kita semua niki ya dungane juga dijabahi dening Gusti Allah kagem beliau juga kagem kita sedanten. Ya, terus badhe niku bijahi sayyidina an-nabi khairil anam. Ya, semoga iku mau dungane iku terkabulkan dengan berkah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Nah niki tawasulan yang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, hukum tawasul oleh-oleh wae. Dan banyak para ulama do tawasulan ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para ulama kathah sing tawasulan ning para ulama-ulama sebelumnya, para wali-wali sebelumnya kathah. Gak apa-apa ya jodi nek tawasulan dikuwatir bid'ahno jodi akeh dalile. Abiyatuha lajin bi'adil jumat abiyatuha
lajin bi'adil jumali tarikhuha wa samughur abiyatuha lajin bi'adil jumali tarikhuha wasmun tarikhuha wa samughur bijumali ngoten nggih ya. Abiyatuha utawi pira-pira bete nazuman niki lajin iku tulis ya lam iku 30 jim iku 3 ya. Lajin berarti pira 33 ya. Abiyatuha lajin iku 33 jadi bete jumlahe 33 jadi ono hitungan niku dengan hisabul jumal hitungan niku ya. Abajadun hawazun hatoya kon lamanu nah iku sateruse a utawa hamzah utawa alif iku 1 ba loro jim 3 dal ya iku sateruse iku mau ya. Lah lajin iku 33 biadil jumali kelawan hitungan jumal. Tarikhuha utawi napa jenenge taune bet niki wasamughur bijumali wasamughur wawu ayo ditulis wawu 6 sin swida ya wawu pira 6 sin swida mem 40 gur gin ya gin 1000 ra 200 ayo pira mau wau pira 6 terus sin swida terus mem pira 40 terus gin terus ra 200 totalnya pira 1306 nggih. Terus totalnya pira? Ayo dihitung. Iso apa ora matematika, nambah-tambahan lho. Ya, aja sampai koyo ning apa sing kadang ana wong nggih konten takok. Ya. 12 kali 2 berapa? Bingung. Ya, matematika dasar ora iso. Iki mau nek tambah-tambahan ya kudu iso. Pira totale? 1306. Nah, iku taune 1306. Tulis ya. Jadi penulisannya iki beliau menulis niki 1300 berapa? 1306 Hijriah. Nah, saiki pira saiki? Saiki pira? 1447. Ya, berarti pira? Kurangi wis pirang tahun umure iki? 141 nggih. Terus ayo dihitung. Papat itu kurangi pira? Ya 1306. Ya 141 bener ya. 141 tahun. Umure bet iki ya. Umure qasidah niki 141 tahun bijumali kelawan hisab jumal. Ya alhamdulillah niki kitabe sampun badha niki mangke dalu gantos kitab napa? Ya burdah nggih gantos kitab burdah mangke dibagekno siji-siji anger dimaknani ra apa-apa wis dadi kanggo sampean niku ya iku ngoten iki saya wonten engko ben dibagi iki nggih tabarukan maca ad-du'a indal iftar niki wonten manuskrip wonten ngeten iki diwaca sik ya tapi aja praktekno bukane sih ya iki bukane engko iki nggih tabarukan maca iki Bismillahirrahmanirrahim. Ayo diwaca bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu wa laka aslamtu wa alaika tawakkaltu dhahabat dhuma'u wa btallatil uruqu wa sabatal ajru insyaallahu ta'ala ya wasi'al fadli ighfirli ya azimu ya azim anta ilahi la ilaha ghairuka ighfirli dzamba al-azim fa innahu la yaghfiru dzamba al-azima illa al-azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam amin. Iku engko sapa praktekno nek wis buka engko ya engko ae nek wis buka sampean aja saiki ya sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam alhamdulillah.